Salam rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum, assalamualaikum, salam. Untuk teman-teman, untuk hari ini kami sekali lagi mencoba untuk mengingatkan dulur-dulur sekalian, saudara-saudara kita. Semoga apa yang akan kami sampaikan di video ini kali ini, Gumantar Jawa, supaya bisa lebih bermanfaat dan lebih untuk mawas diri dan lebih mendekatkan diri kepada Tuhan Sang Pencipta. Karena untuk kali ini pembahasannya apa? Tentang alam. Tentang alam. Nah, dimulai video ramalan 2020, saya juga sudah sering mengingatkan, bahkan mungkin ada banyak sekali musibah, penyakit, darah, dan juga alam, juga banjir, dan semua udah terjadi. Bukannya saya ingin di sini dielu-elukan atau enggak. Kami di sini tujuannya adalah supaya sering kita bisa mungkin berusaha untuk lebih dekat kepada Tuhan yang Sang Yang Pencipta. Untuk kali ini virus corona bisa reda, tapi hanya sebentar. Habis itu adalah betul-betul pagebluk yang asli, ditandai lewat alam. Ini yang dulu di ramalan 2020 yang saya takutkan. Kita sebisa mungkin, sebanyak mungkin untuk bersama-sama melakukan entah itu ritual, entah itu kewajiban sholat, entah itu lewat berpuasa, entah itu lewat bersyukur amal dengan melakukan hal yang baik. Sebisa mungkin kita untuk bisa lebih dekat kepada Tuhan Sang Yang Pencipta. Kalau untuk corona ini kira-kira agak redanya bulan apa, Mas? Kan ini udah agak reda, Mas Tatang. Cuma iya, dulu Sabdo Palon sempat berbicara, pokoknya kalau udah 208 korbannya itu akan sedikit reda, bukan berhenti. Lama-kelamaan masyarakat itu atau bahasanya yang Sabdo Palon, menungsone wis cegeh, wis bosen, wis jenuh, iku rodok mungsret penyakite. Cuma marine iku ya luwe hati-hati, uget-ugete sing luwe gede lan luwe rekene luwe ganas iku obahe luwe cepet. Untuk kedepannya, tolonglah mari kita sama-sama bergandengan tangan. Jangan merasa kita, wah aku wong ritual, aku wong ngerti. Wis kabeh padha. Kabeh padha, kabeh siji. Nek pejangan Jawa sejatine manungsa, masuk jenenge Kemang Tata, masuk jeneng kudu, masuk jenenge Kemang si A si B si C, tetep kabeh mung menungsa. Dadi awake dhewe menungsa kudu manut karo sing kuwasa. Iku siji. Lah carane awake dhewe kudu sing nyedhek. Sing paham Islam ya posoe diluwi. Awake dhewe gak tau mosoi wetone wong tuwane awake dhewe, bapak ibuke diposoi lah. Masih ora sampai maghrib. Marine wong tuwane awake dhewe didongakno nyekar, jaluk sepuro pendino. Iku tanggane. Lah mari jaluk sepuro kene belajar nyuwih nyedhek kewajibane di Islam iku mang sembayang 5 waktu ya dilakoni kewajibane. Dek Jawa ben jam 12 sembayange kale telat kudu sing sering sembayang. Ojo lali tirakate mang ora gur poso tok. Ya ngempet omongan, ngempet pikiran, ngempet kelakuan sing ora-ora, ya ngempet nafsune. Ya ngempet goroi wong barang, termasuk batine awake dhewe dirijiki, kelakuan awake dhewe dirijiki supaya cedhek ambek Gusti Sang Widi sing nyiptakno awake dhewe. Sakjakno koyo ngono tok tandane. Perkara kaya winginane ana jamu kaya ana kene penyakit ngene iku kabeh jalaran teko kelakuan. Ditemokno jamu iku pun petunjuk teko leluhur sing diutus sing kuwasa. Ya gak munafik, ya ana sing waras. Inti sarine awake dhewe iki mang supaya iso nyedek. Lah saiki apa kok Gumantar Jawa ngejak bareng-bareng bergandengan tangan. Gak usah keminter, gak usah kemiso, gak usah pinter-pinteran, gak usah goblok-goblokan. Padha kabeh rata, ayo gandengan tangan ndongakno rek. Supaya tanah Nusantara iki iso luwih apik, luwih tentrem, luwih subur, luwih makmur. Ya apa carane? Dijalukno sepuro nang sing kuwasa bareng-bareng. Mas yo gak iso nglumpuk di kene ambek bareng dhewe Mas Tata. Iso liwat omah pisan. Ngono lho rek. Ayolah bareng-bareng. Ojo semakin dipersulit pikirannya awake dhewe. Ojo semakin dipersempit pergerakan awake dhewe, gawe nyedek nang sing gawe urip, gawe nglawan penyakit, gawe nglawan bencana. Encene lek kabeh iku memang garis. Lah menungso iku memang kudu eling. Gusti Pangeran sing kuwasa iku memang Maha Pengasih iku lho. Maha Pengampun, Maha Penyayang. Iku kudu ditanem ning awake dhewe, didoktrin terus supaya awake dhewe sering-sering njaluk sepuro. Ojo lali amalan ibadah ditindakno. Ngono masalah. Iya. Intine kesampingkan ego masing-masing, kita saling mendukung satu sama lain. Jadi biar tidak merasa terbebani kalau kita bergandengan tangan bersama juga untuk kebaikan kita semua ini. Kalau untuk anu Mas Dwi, yang pagebluk selanjutnya yang benar-benar pagebluk. Kalau pagebluk paling lama itu hanya 7 jam. Paling lama. Sore sakit, malam meninggal. Malam sakit, pagi meninggal. Pagi sakit, siangnya meninggal. Itu paling lama bertahannya, hanya 7 jam. Ini akan terjadi setelah corona. Setelah corona. Lah, tandanya itu lewat alam. Iya. Satu, ada kalau Romo Sumar bilang ono lintang liwat, itu satu, ono lintang ceblok, bumi wis tuwa, dunyane wis tuwa, liwat gunung-gunung padha akeh sing arep metu, sing nunggu. Lek wis metu sing nunggu berarti otomatis mbledos atau meletus. Ganti era yang nunggu juga ada kepulan atau lava pijar yang keluar. Kak, kalau untuk Merapi yang kemarin Mas Dwi itu yang dari asapnya itu Eyang Sabdo Palon apa Eyang Semar? Kok banyak yang mengkaitkan kalau itu Sabdo Palon gitu? Sabdo Palon sama Eyang Semar itu beda. Iya. Sabdo Palon adalah ahli nujum dari era Kerajaan Majapahit. Kalau Eyang Semar udah saya ceritakan. Semar itu sem itu peteng, mar itu padang, berarti siapa dia adalah alam. Kalau di bab pewayangan Dewa Wisnu. Berarti yang kemarin yang pas Gunung Merapi ada meletus itu adalah Kiai Semar atau Ki Lurah Semar atau Semar Bodroyono. Nah, tanda itu berkaitan erat dengan naga Antareja atau Ontorejo yang visnya mirip sekali dengan Eyang Ontobugo. Bedanya kalau Eyang Ontobugo itu kehijauan dan emas, juga putih sedikit abu-abu. Kalau Eyang Ontorejo itu dominan putih kehitam-hitaman, lebih dominan hitam. Kalau wujud naga itu yang sering dipakai putih dan hitam. Setelah Eyang Ontorejo keluar, udah pasti Ki Lurah Semar baru muncul. Juga perlu digarisbawahi bahwa Eyang Semar yang kuncung sama yang asli beda. Kalau kemarin yang di Gunung Merapi adalah yang Kuncung. Iya. Makanya saya bilang itu adalah Ki Lurah Semar atau Semar Putroyono atau Kiai Semar. Berarti yang kemarin kan kalau yang Gunung Semeru di Ranupani ada banjir. Banjir lumpur Ya, kasarnya. kalau di Gunung Selamet ada erupsi juga. Gunung Merapi erupsi, Gunung Merapi ini Anak Krakatau juga terus. Erupsi. Kalau Anak Krakatau juga pasti. Sejatinya di Anak Krakatau adalah siapa? Di situ juga harus digarisbawahi. Iya. Di situ ada singgasana salah satu yang disukai Eyang Wisanggeni di situ. Selain di Gunung Bromo. Berarti kalau untuk yang istilahnya yang berkuasa di kayak anak Gunung Krakatau, Gunung Merapi, Gunung Selamet, Gunung Semeru itu siapa saja Mas? Kalau yang berkuasa itu belum tepat Mas Atta, karena kalau yang berkuasa bisa jadi jin. Ya. Bisa jadi jenis leluhur yang salah jalan. Iya. Jadi penunggu di situ. Nah, ini yang dapat mandat atau amanah. Ya. Itu yang jenis leluhur, entah itu pewayangan, entah itu salah satu tokoh keagamaan waktu dulu zaman kerajaan, atau sejenis resi, itu seperti itu, atau jenis-jenis raja. Kalau di Gunung Merapi memang tidak menutup kemungkinan adalah penokal. Terus kalau di Semeru itu di situ yang dapat mandat di situ adalah kadewan. Kalau di Gunung Arjuna kadewatan. Itu kalau di Anak Krakatau itu baru sejenis pewayangan tapi berbau raksasa lah kasarnya. Bahasa Indonesianya kan mambuk buto kasarnya. Iya. Kalau Gunung Selamet Mas? Kalau Gunung Selamet adalah kiblat dari era kerajaan. Tapi saya nggak berani menyebut kerajaannya. Soalnya di situ ada salah satu resi juga yang di situ. Berarti ini kalau gunung berapi ini udah mulai erupsi ini, apa ada kemungkinan untuk meletus atau tidak Mas? Kalau kita pelajari bab alam adalah kitab teles orang Jawa. Iya. Kitab teles orang melakukan pendekatan kepada Tuhan. Itu bisa digali lagi semakin dalam juga. Kalau di Gunung Merapi berarti udah meluap berapi-api keamarahannya alam ini. Itu adalah suatu tanda tergantung. Pelajari bab alam adalah kitab teles orang Jawa. Iya. Kitab teles orang melakukan pendekatan kepada Tuhan. Siapapun yang cara Jawa sopo sing eling ya bakalan selamat. Iya. Sopo sing lali ya gak selamat iku. Basa sanepane yang Sabdo Palon ke wingi berapi-api keamarahannya alam ini. Itu adalah suatu tanda tergantung. Pelajari bab alam adalah kitab teles orang Jawa. Iya. Kitab teles orang melakukan pendekatan kepada Tuhan. Siapapun yang cara Jawa sopo sing eling ya bakalan selamat. Iya. Sopo sing lali ya gak selamat iku. Basa sanepane yang Sabdo Palon ke wingi berapi-api keamarahannya alam ini. Itu adalah suatu tanda tergantung. Pelajari bab alam adalah kitab selamat. Ya bejone sing eling bakalan selamat, ya bejone sing lali bakalan gak selamat. Wong cilik gegeran ambek wong dhuwuran gegeran ambek wong dhuwuran, rebutan dunya. Ora mikir mbene sesuk mulih ning ndi, ora sesuk balik ning ndi, ora ono pikiran koyo ngono. Ora eling lek dunyane wis tuwek. Balik meneh nang Semeru. Wis Semeru mang ndek kono. Semar metuki Eyang Bathara Guru ning kono. Engko lek wis bledos ya wis. Karek ya yo apa menungsone iki nek ngono ta. Berarti ada kemungkinan untuk meletus Mas. Ya pasti, meskipun gunungnya nggak aktif juga ada kemungkinan untuk meletus, itu pasti. Yang saya takutkan bencana ini bersamaan dengan pagebluk. Tuh kenapa saya sering sama Mas Tata bilang, ya apa iki acara nanti, ya apa iki acara nanti. Nah, Mas Tata juga sering mengingatkan saya, ayo kan kapan iki acara di kelompok, ayo kan kapan acara di kelompok. Nah, tujuannya ayo rek bareng-bareng bergandengan tangan. Masih yo gak liwat Gumantar Jawa ya kan akeh sing duwe pengalaman teko bidang ritual. Gak mek siji loro. Dadi intisarine ritual iku mang kene ndonga njaluk sepuro. Njaluk sepuro gawe dhewe, gawe leluhur dhewe. Mari ngono njaluk ngapura lan njaluk seger waras selamat di alam dunya. Supaya kejadian sing diwedeni gak kedaden. Kan ngono. Mungkin ngono ndak masalah. Terus anu sih, mungkin ono pesan-pesan teko leluhur gawe ke depane. Ya mungkin lek pesen hari Sabtu besok dhewe. Mari ngono njaluk ngapura lan njaluk seger waras selamat di alam dunya. Supaya kejadian sing diwedeni gak kedaden. Kan ngono. Mungkin ngono ndak masalah. Terus anu untuk bumi Nusantara ini mungkin sering, mungkin itu juga teman-teman yang ingin ikut ya kami akan membuka pintu lebar-lebar untuk teman-teman yang ingin bergabung untuk doa bersama demi bumi pertiwi dan kita sendiri juga para leluhur kita masing-masing supaya dapat ampunan, supaya dapat istilahnya lek di donga iku padang dalane jembar kubure disepuro dosa-dosane lan ketemu papan kasampurnane, kan ngono masalah. Mungkin ngono wae. Ono meneh, Mas? Wis. Mungkin dari sini dulu untuk teman-teman, apabila masukan dari kami tidak berkenan atau menyinggung, kami dari Gumantar Jawa mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jangan lupa untuk saling mengingatkan dan bergandengan tangan supaya kita dan bumi pertiwi ini akan tetap selaras di jalur atau di garis Sang Yang Pencipta Alam. Salam Rahayu Rahayu Rahayu.